ingkang disebutaken inggih punika pohon dunia Sajaratul Yakin ingkang tukul ing alam Adam Makdum asali abadi. Menika setunggal urut-urutan 7 menika setunggal pohon dunia Sajaratul Yakin ingkang tukul ing alam Adam Makdum asali abadi kalih cahya sorot kasebut Nur Muhammad 3 cermin sinebut Miratul Jali sekawan nyawa utawi roh ilafi gangsal dian sinebut kandil 6 permata sinebut darah 7 dinding jalal utawi tembungipun Jawi warana sinebut hijab ingkang ngalingi kemuliaan Gusti Allah utawi penjilmaan alam insan kamil. Para pamirsa kakung putri, ing mriki badhe kawula aturaken bab sastra gending. Contonipun ngengingi bab gegandhenganipun sastra gending kalian wayang ingkang katulis ing sastra pethikan saking Centini Serat Centini nuwun ing anggep yamba ipun dandang kalawan ringgit tanah pika malan nipun kota gede nyang kaliran lan apa lencong panawos sawi jeneng ujo dadalang dirining urip kang tepu niku pananglinging urip putih